dipateni. Yen ngethok pringajaja sing lempeng ayo saoyot-oyote dipapras Prabu Mandra Prabu Baladewa dicekel dipateni. Hei, kau! Paguna wros karing toya harkala ngebyara samudra halon gulung-gulungan ngadeg jegrek wah diadiane sak tebok Bringose, ayo ngaku aja nganti mati tarwaran. Satriya Yudipati, Warakudara ya Bratasena. Warakudara, pancen bener. Apane para Pandhawa? Panenggak Pandhawa. Wah, iki bocah. Ya iki sing tak golek. Ayo. Ulungna Dewi Drupadi. Ora ngenteni sesuk, ora ngenteni sore. Bakal tak boyong tatorake Ratu Gustiku Jim Sapu Jagat so sendang cinta kawura. Kowe wis sapa? Bau tetengene Nalindra sendang cinta kawura. Tumenggung Sakarna Dewa. Sakarna Dewa. Iya. Ayo. Ulungna Dewi Drupadi. Sesuk bakal aturake Ratu Gustiku. Sembada sing mbok jongayu. Iki Bratasena tandangana. Wani karo aku. Apamu sing tak wedeni? Wah. Dai barat ki wedhus purca ngadepi singa barong. Gajah mungsuh semut upama buah timun mungsuhe duren. Timune sapa? Timune kowe, durene aku. Timun gejigulan duren kelakon dadi badang. Tambuh kelawan Warakudara. Ndai baratke tomat mungsuhe duren. Tomate sapa? Tomate kowe durene aku. Tomat ora gejiglokan lagi kesinggol semecwotot nyawamu. Cangkemmu iki meden-medene aku. Ayo. Ora gelem mbok ulungake Dewi Drupadi. Bakal tak ratake lemah negara Ngamarta. Ayo tatap gandul pecah ndasmu. Ya as. Ha.
Ayo. Sugih kendel Bondowani Wim. Ayo Werkudara. Ayo. Nyok dodo endi dodo? Ayo. Sabena ning dadak. Wah, menteleng mripatmu ya mripat bandeng. Wah, tinjung akhirat kowe mati. Wah. Sian parat urung siap ngampleng ning pas cengel iya kowe ayo sabena ndadaku wah nyidam terbelo utik-utik macan turu modar buat ojo endo ora awas lho buat lho iki buat iblis nanti mau dalang kiwa tengenku yo apa iso apik ngene iki sabetane pas pok diar ambruk gleneo gletak kowe awas pok diar tangi ayo diar tangi diar nanti kowe awas lo lah diar awas lo has ono genti geng perang ini genti bagiannya akeh dewi kene kok saloro kuwi wong siji kek 2 juta wis gelem nek aku ora gelem yo mung anak-anak yo mung anakku dadi yo biasa 2 juta wis kelong rembukan opo ora cerewet urusanmu wedian gembelo wedian iki brengosmu ketel iya nggonku tuku loro rawor nggone rasa cerewet pat perang ki alon-alon ngene karo dimatke. Dilosek, dirayu terus diklekarke. Terus metu anake. Put. Boya. Wah, mati tenan aku. Gosek. Ayo. Kaget tangi. Tahun wingi wis. Bocok. Motor kowe. Jaluk kamu. Po. Wey. Oh, mati aku. Wey. As. Wey. Aya. Opo. Awas. Ya. Nyoh tak nggo alatku dhewe. Ngono le, bagianmu 2 juta lho wong siji lho. Sabetan ki dimatke
tur dasare nggo alate dhewe. Wong loro numpang ning alatku lho bengi iki. Ayo. Maju. Dengene marganing patimu. Sugih kendel Bondowani. Ya seblakno dadane Warakudara. Jebul diadam. Hop. Hop. Oh. Nyep dasmu. Oh. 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 Minggir. Terus Le, ini tak ngombe ya. Ayo maju hari ini. Aduh mati aku Edian. Aduh ngeliyeng dasku parat. Ayo tangi. Kesik. Waduh keparat. Lo. Waduh. Edian, rasa kowe parat. Ayo. Seblakno dadaku. Kok kowe ra ngantem wayang iki piye? Eman-eman kualat budaya. Oh! Oh! Waduh, mati aku. Nah, kono gede. Lah ing kono to wau. Tumenggung Sakerna Dewa eling-eling titisaning buta buten betah nganiaya Sekti Mandraguna Prawira Jayeng Palagan sedakep saluku juga nutupi babahan hawa sanga Dewi Krama babar buta gedhe dhewe Prabu Sakerna Dewa babar buta gedhe dhewe buta sing kae jikoke babar buta gedhe sing kae ayo rada cepet lemote bayaranmu ki 950 saiki ayo apa kowe tok gelo ndek ngira melu ning Jakarta apa piye ayo kene no mali ning kene kok ning kono ayo melayu cepet yuk hei Warakudara ayo Warakudara sawangen yen aku wis Dewi Krama babar buta gaglak kowe ora bakal kelelegen ayo tak ngupui parawi kelangsaran mudar we ayo maju ini ora mung kowe jagat tak ulu ora bakal kelelegen Wah! Awas! Lu! Wait! Awas lu! Wait! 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 Hey! Hup hup! Hey! Ah! Hey! Hey! Ah! Hey! Hey!
Warakudara. Ayo. Maju im. Ayo. Sawangen. Yen aku wis Dewi Krama, Babara Buta, gaglak kowe ora bakal keleleken. Ayo. Pas. Wah, mati kowe. Mutiar lo. Wah. Hey. Pas. Ayo. Pas. Nyoba perangno genti, Pak. Bojone loro mosok buta gedhe ngene ra kuat. Nyekel siji-siji, kae siji ya. Aja enek siji Mas, toke Mas. Wong tuk kene, bedolke Mas kondang. Kayak sing tengah le. Mas Kondang iki dipobo Mas. Abote sing siji. Yo gak rene. Piye iki, Pak? Joget bareng yo. Hey! Ayo buta iki gedhe dhewe kok karo kae kok. Ya wong loro e. Warakudara. Kroyok kakak. Mati. Rodok rene to, Pak. Kowe rodok rene. Has. Awas. Hei. Awas. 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 Mula kowe rodok rene wayangmu. Dadi pangananku to. Awas. Hei.